Lah bapak endi? Bapak nek bapak teko sawah sik isuk. Piye iki rene endi? Iki barange ning mburi iki. Tak kira lek sik nek Jakarta Pak, alasane Pak yang ngene iki, Pak. Oh, apa dik? Ini barang apa, Mas? Tolong, Mas. Wah, rumahnya penuh sekarang. Wah, Mbak. Boleh saku. Iki lho. Tak kamera lho, Pak. Mbak, Mas. Enek sing mapak kae. Ya wis enek sing mapak. Lah mamak bido hae kok. Apa? Video. Kuwi kena nge moto nang ya. Iki kan ga iki beda. Foto. Nang ndi lek foto iki ning kono. Tin. Tin. Tak foto. Po pecet tok anu. Iya. Cantik. Iki rewas kabeh. No. Mbak, Dek. Cin. Ya.